Ong wilahing aikin mastu hubur nama sidam mastu silarang jagat karno silam tondo kawisanik bisono sono sinawong langkan wilopo yestu mastu selestan dan lambaing budo cinantur tutur katulo tutular pengkap yang neskano tumiang ing zaman purwo pinar dileloto mangkyo tekap wasisaning gubito kang wursrenggeng pralambang langkan maha tumpo-tumpo panggung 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 sang murweng koto sini kegenggeng cinondro gentio kang cinarito sinadro pun didenggeng kaikwat di doso purwo eko marang sawit di doso sepuluh purwo araning kawitan satu kata titang sukmanang satu stan jangkep sedoso yento satu samung sawit jinggeng kisinungan budi utomo budi utama ning sang sinatro mboten kadya luhuring budi risang pamengku gati punapa tenggeng pantes kinaro bebukaning kondo menikoto adeging padepokanipun bopo pardiutomo wah ibu miskino ing kadipaten Kaliwiru negari Tuksana inggeng nembe kelo netepi darmaning urdo mangun bojo kromo suto amahar yosiwi ingkeng wae Dimas Devi Adi Pratama ingin sambut bidakto nambut gulno talian ingin akromo kalian Nimas Ayurita Sari Atmo Joginasih saking Bapak Saryomyah Ibu Sitina Lenggah ing Depok Sukorno Sentolo Kulon Progo Binangun para pemenen sepuh para jispo ingin satu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur poro satyang negari ing nongko pandam pandam ing kaulo dasi poro baryagung terahing ing satu ambek berbudi darmo prasasat linobong ing penggaling ing datsuka marwoto suto tumandu ing keng dawek mangun bujo kadi kelem karoban ing memanis nanding kas tubuh manik naliko semua Srimnan den sarimbit wis samya aparantunan ing wiwaraning pahargyan ingkang kapapa kalpataru dewa ndaru ya jaya ndaru ingkang kaprah sinebat kembar mayang kinaro sarana dauping pinanganten sarimbit ingkang ngemban kalpataru dewa ndaru ya jaya ndaru naliko semua sengdanten sarimbit wos lenggah anggono raras lamun to cinondro kat dionalindro ingkeng tedak sini woko lenggah ing dampar dento angawon tenaken pasiban ingkeng saklangkung ageng bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat agung yang matur nuwun Bapak Ense, nggih Bapak Pambiworo sampun kersa maring wedha di mateng kula nggih. Niki kula wonten niki minangkani menapa Bapak Pardi Utama lan ta Bapak Sairan. Gandeng niki mboten kewajiban kula nggih pernah diwajibke kula nggih kula lampahi. Nggih sekamat-kamat mangke nggih. Kula wonten niki parang matur Bapak Perenggah sampun tenggah sedaya dereng nggih. Nggih, monggo yen menawi sampun lenggah sedaya. Sing seketa le lenggah nggih. Nggih, kula entosi kok seketa le lenggah. Mboten kesusu-susu. Nggih, kanten nggih. Kathah niku nggih. Kula kepareng matur Bapak para lenggah kakung menawa gedene putri ingkang kula hormati Ibu Dukuh Dukuang Pedukuang Kaliwiru injih ingkang kula hormati ugi. Nggih Bapak NC, Bapak RW, Bapak Lurah sedaya perangkat wilayah Kaliwiru sedaya nggih ingkang kula hormati ugi nggih. Nggih kula hormati ugi lan kula dereki ugi nggih. Kula wonten niki nderek ngadeg sekedhap wonten ngarsa panjenengan sami nggih. Nggih, kula nderek ngadeg sekedhap kula wonten niki minangkani menapa Bapak Pardiwiyono lantau Bapak Sairan Ibu Hartini menika anggen pun kagungan kersa badhe ningkaken putranipun kakung
Amenika kula kepatah manggihke putra pengantin kekalih. Mbok bilih semangke. Kula anggenipun ngirapi putra pengantin kirang trep usaha lepat kula tansah nyuwun agung pangapunten. Niki Bapak ugi Bapak sedaya lenggah ingkang kula hormati, Bapak NC, Bapak RW sedaya Ibu Dukuh Pedukuhan Kaliwiru inggih ingkang kula hormati ugi. Bapak saking DHA Besan ugi sak rombongan inggih ingkang kula hormati, Bapak NC nggih ingkang kula hormati ugi, nggih. Nggih, kula minangkani menapa Bapak Pardiwiyono anggen pun kagungan kersa badhe ningkahaken putranipun badhe kula panggihke putra pengantin mbok bilih semangke atur kula kirang trep usaha lepat klentu kula tansah nyuwun agunge pangapunten dhumateng Bapak para lenggah kakung menapa dene putri nggih wong sedugi rak dereng do ngantuk ta nggih wong sedugi kok nggih dadi mangke kula nyuwun bantuan Bapak lan Ibu niki wong Bapak Pardiwiyono niku piyaline nggih kathah kajenge mboten nyenyet kajenge nggih rame nggih kita niku bangga le kagungan kersa kantun sepindah niki nggih kajenge bangga kajenge seneng kula Bapak NC wis pingati nggih nggih ta nggih Bismillahirrahmanirrahim. Niatan son medheke satine lanang medheke satine wadon ya nak ya. Wis nglilira wis ngadheka ya nak ya nang tengah segara anci-anci watu kemloso gandulana kayu durga ya nak. Tapi ya kemalu ambale ndang usah badrana ya nak ya. Kembena kemalu inten tunduk lentang Johar sumpinga lentang Bomo Seti ya nak ya. Jeng setiti jeng hati-hati pari semuli kanggok na susah sui pari susah kanggok na kanggoknya kanggok na sedina ya nak ya gelo semat cantel kawak jagung kawak sok glogok tadah na kayane kang masmu ya nak jeng setiti jeng hati-hati anggon mengurumati kayane kang masmu ya nak ya muga-muga kemenak dadya bocah sakinah mawadah waromah ya nak kayak dinggo, kowe dinggo. Iki dianani sego punar, tak aturi dahar sak tenane lelenggah serong mae. Serong mae lelenggah. Karena saya ditulang. Adik ya ditulang. Wah, perlu nganggo tangan ora nganggo sendok iki kepiye ya? Wah, alah dulu kan mijik. Iki miturut jaman biyen lho Le. Aku dadi mantan yang ngono kuwi Le, sebab iki dikepel-kepel ya mijik barang aku biyen Le, Joang. Ah iki miturut jaman biyen. Ah nek miturut jaman saiki nak nganggo sendok. Wis gak diayati. Kang Mas didulang. Adik didulang. Bareng Le. Ayo bareng wong dijukuk gambare. Menapi gambare. Kok ndak gambare engko njuk ketok meng Mbah Dukun. Gula yang ini ndoknya kan yang gede karena waknya orang nak no. Wah waknya orang mateng kok nak no. Nah ya semangka sabar lah tekak ke ditekak ke ditekak ke nak no. Ditekak ke nak no. Lah ngono kuwi ditekak ke lah ngono kuwi sepisan bae rek no le ora bola-bali bola-bali mentong kok ndak keluar geng. Aiya, le lenggah serong meneh, adik dombeni, masih ya dombeni. Wis gek do mijik. Dulu burung tak ulati bubuk-bubuke tu. Nih. Hati-hati ndak netesi klambi. Heeh, hati-hati giak-giak waton kelakon. Saiki wis kelakon kok misang. Nek aku iki kon nemokke wis tau ketemu dhewe-dhewe yo le. Wis tau ketemu ta le? Ah iya kok. Berapa wae le nek terus simbah kuwi. Wis tau ketemu kok ndak kon nemokke yo le. Ya wis ngono kuwi saiki lenggahe sing apik. Lenggahe sing apik. Kok ndak ngene. Inggih mekaten mawu Bapak para lenggah kakung menapa dene putri. Kirape para putra pengantin mbok bilih atur kula lepat usaha klentu kula nyuwun agunge pangapunten dhumateng Bapak para lenggah kakung menapa dene putri
Mangga kula kondiraken Bapak NC selak le arep nyekel wae kok. Dukune iki sepuh ning kemayune raja, Mak. Ndak apa dek nom. Katur dhateng ngersanipun Biyung Dukun katerken matur nuwun nuli kalajengaken ing salajengipun sungkeman tingah bektos dhateng tiang sepuhipun kekalih. Nyuwun tunggalan pangestu dhateng perawuh. Nyuwun iringanipun ladreng pengantin kakung wus jengkar saking gamparan tingkeng garwa lumarap kabiyantara ing para pinundi. Astine penggalih mugung sumedya sumungkem angswa pepadane ingkang eyang kakung yang putri sigra tumugul amare keluyah kanjeng bantala wadanane penganten sarimbit tangkeping asta sumembah ing jengkukanan sinartaning cipta rumasuk ing sanubari anyen adong rumtaing pangasta saking eyang kakung yang putri mugi nyempuh brayat numanban menempat yaning bebrayan agung enggal tumeka kising gegayuhanmu ya iku enggal pikantuk pratimo ingkang bisa bangkit tata jalma tatanana liyan ya iku momongan kinaro rengganing sigra tumungkul amare kelukan ya konjeming panuwatane penganten sarimbit tangkeping asta sumembahing jengkukanan sinartani cipta rumasuk ing sanubari anyen adong rementaing pangastawa saking eyang mugang nyempuh biat lumamban wonten padyanung bebrayan agung tansah hinayang dening Gusti ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih lir sinendal mayang jroning galih dipingkeng wayah angsa padhane ingkang putra ingkang eyang anguswa pepadhane ingkang wayah sumedhoting wardaya tan bangkit sinayudan sakwa ngelus-elus pamit dangane kebak rasa asih sutresno kawungsa nampi sing rama miwah ibu ing datu manem ing kalbu sanalika penganten angles kekes kabya linolos bebayune angga anglumbruk pindha kapuk sapandura tanpana panone rat sakedhik tandar bekerkat paripurna sungkem dateng ingkang eyang sido sang mustikaning payuan kinanti manjing ing damparinunggu